Iki lho rek, tarun yo. Rumah modern, ukurannya 5 kali 10, harganya 370 juta. Kayak gini nang berikutnya. Nah, saya langsung ya, tarif nang omae yo. Nang sebelah kiri kini iki ono OTV papi kayak gini lho. Bisa mengkelu ngono yo. Plus ono taman mini, engko petan dulu apa, engko sepeda atur dhewe lho. Ambil ono lampu ning ngene yo, ben nambah kesan ya, estetik yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Sebelah kanan kini iki nggon area karpote. Lho, iki ono motif papi dhuwur reling. Meses ngono yo. Nek gak telaten gak ngare iso nang kene iki yo. Nah, iki bentuk masa depan omahe. Ono UV sini sampai ono motif ngene lho. Wapi ngene, berber ngene yo lho. Nah, saiki langsung menggok nang sebelah kiri kene iki. Iki nang halaman depan omahe. Kalau ngene iki modelnya. Nah, saiki langsung lanjut mlebu frame. Nah. Apa piye masih? Bisa kan? Paling yo, rayap kata das. Iki langsung nang gone area ruang tamune. Dukure dono, apik kok ngene yo, istimewa e. Oh. Sing pasti nang kene iki ono jendela kiwa tengen sing iso dibuka tutup ben sirkulasi udara mlebu metu ben lancar. Ha, saiki langsung menggok nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang bawe tangga iso engko pen gawe gudang minimalis nang kene yo. Iki nggone area dapure, masak iki nggih kompor tanem sesuai requestan. Wis level ready don kari nguntir tok. Nah, saiki langsung menggok nang sebelah kanan kene iki. Iki nang gone kamar tidure. Sementara iki digoni pada tukang ini ya, ngono pen pindahan, ojo kuatir, diberseni. Sing pasti cecepane sih ready yo. Nah, saiki langsung menggok nang sebelah kanan kene iki. Iki nang gone kamar mandine. Kiwa tengene wis full keramikan yo, wis ning ge duduk. Screenshot ready, shower ready, krane ready. Sing pasti genuwe yo ready sisa. Nah, saiki langsung lanjut nang lantai kedua iki. Nah, sebelah kanan kene iki ono tamenge wis ready sisan yo. Sebelah kiri kene iki ono voite cara ngono jendelae ben sirkulasi udara mlebu metu ben lancar. Nah, saiki langsung menggok nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang gone kamar tidur keduae. Nah, kaya ngene modele ndukure yo gak polosan, UV visian. Cecepane AC yo ready sisan. Nah, lagi ini iki kamaring, pintu nih gak settingan. Cara ngono apa? Menghemat tempat yo. Nah, saiki langsung menggok nang sebelah kanan kene iki. Menggok nang sebelah kiri. Nah, iki nang gone kamar mandi sing lantai kedua iki. Cara ngono, nek lantai loro gak perlu menisor maneh, soalnya nang lantai 2 iki. Bisa nang kamar mandi cek peger sikil yo. Biasanya nggak dodok screenshot ready. Iki screenshot yang kecil tapi gede yo. Nek cilik iki bangir kecil, nek gede iki bangir besar. Di tekan karung ini yo iso yo. Nah, iki shower ready, keran ready yo. Nah, iki menggok nang sebelah kiri kene iki. Nah, nang mburi iki iso digenggone area laundry room utawa dijemur nang mburi kene yo. Cecepane ready, keran ready. Kenapa? Ben gak cemren telang ngarepku meneh ben yo. Nah, saiki langsung lanjut Rene menggok nang sebelah kanan kene iki. Nah, iki nang gone kamar tidur ketiga bisa di utama atau apa wis pengen nonton dhewe ono jendela yo pasti. Nah, saiki langsung lanjut Rene. Atau lanjut mrono nang kene iki nang anak cilik aman. Tamenge lampune lho apik bunder-bunder ngene yo. Dukure apik vivisian ngene yo. Nah, saiki langsung lanjut Rene. Nah, iki nang gone area balkone. Cara ngono ge tempat nyuwante nang kene iki enak. Dadine nang kene iki yo gak polosan sisan yo. Nah, saya tutup sih yo. Lho, wong kok ngene yo. Iki wis cocok nek acara. Nah, saya langsung ya tak ceritain nang kene, nang balkon kene yo. Iki mangko omahe ukuran 5 kali 10, harga 370 juta. Unsur lokasi Bandung wis prekamat gang yo. Wis ngono nek gak sesuai. Belum kok. Terus Mas. Tonggo ready kabeh.